Bumudun yang kami menuju negeri Palanggahan Rengo dibanding Kampar Tono. Sudah ada kalangan pun kok yang kembing.
ketinggal hanuran terputro kan binongku dati panyambungi sejarah keluarga. Teman-teman sekalian, boten sarang to katang pisan kene pun kepareng badhe mertu putra ingkang kapan ketenangan jiwa. Mas panggilane sinten, Mas? Yun. Mbak Mega. Nek wis dibojo dadi keluargane sakinah dadi tenang. Allahumma terus nomor loro nek wis sakinah mawaddah napa mawaddah mencari kelebihan. Mas Yuni seneng karo Mbak Mega cantik, bener? Mbak Mega seneng karo Mas Yuni gan kaya kula. Nah, sing terakhir nek sakinah mawaddah warahmah warnahi warahmahi menutupi kekurangan. Nggih, surat Ar-Rum ayat 21 itu kan. Mas Yuni tanda-tanda kebesaran Allah kagem Mbak Mega tanda-tanda kebesaran orang wong. Nggih. Sakinah mawaddah warahmah tembinipun gadai putra putri lan wayah ingkang soleh lan solehah migunani dumateng agami masyarakat punawan sulan podo timbang podo atep pengguna ingkang mekaten prakita. Sakalian kampung saderenipun kapan menawa kula nggerekaken panjenengan sedaya namung akan raos puji syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring sih karep rahmatipun datang kita sedaya. Tenggo saged cerita silaturahmi ing pepanggihan ing wasana ing sasana bagian kanthi kebaik kawilujengan. Ing salajengipun kula orang ngaturaken pambagi wilujeng rawuh panjenengan sekalian wonten ing sasana bagian menika mugi kaparenga lelenggahan kanthi artika ing kalih.